Mas Geger. Wih. Niki sing dikersake tayuban niku pripun? Ya ora masalah no. Sing dikersake nonton tayub karen momong. Hah, iki jembuh karo jalukane Pak De sing lagi mlebu. Ya sing duwe mak iki berhak njaluk apa wae kok. Kowe tinggal ngomong dikei kok. Tanganmu lho, tanganmu lho. Ora ya, Cing. Oh, mergi. Tangan kok nurut-nurut kok. Aku biyen wis tau saiki mantan ya ya. Lupa mboten penak kula lho ya lah. Opo? Mantan apa? Cing. Iki pemantanmu biyen. Gacok wong tenan. Lah, oh, ngene iki lho aku gak penak lho Cing wingi. Mungkin gara-gara kowe to ya ngene. Sing bengak-bengok tangane aku sing tedet kono. Ngudu meloro lho ya. Lah aku gak penak karo tandang gawe diweki ngene lho ya. Nah aku kuwi sing lanang gak patek oh aku. Nah, nah, sing widok lho. Iya. Ra ngatasi. Ayo. Gendenge momong metok apa? Nonton tayub momong. Ayo, Arum Laras, momong. Aji Jaya. Aji Jaya, sutenge Pardi. Hidayah Nyuk. Hidayah Nyuk. Hidayah Nyuk, ilo Nyuk. Pardi Kuadrat. Goyang, goyang, kape nyawa. Goyang, goyang.
Meu.